Jatuh. Dia ingin nunggu dia mancing uang tuh akeh lo. Enggak jeru kono Mas Rai. Enggak jeru. Ya wingi aku manual enggak jeru. Sing kene sing jeru malah ambek kono kuwi. Kok dhewe galian pasir. Kambe Joko digali. Biasanya malunge lho, enek lho nak nang rumpun-rumpun ngene iki. Iya kan? Thank you.
Sing ndi? Oh, sing abang kae ka? Iya. Sik bang, sik. Sampah juga. Kosong pisan. Wis ora enek kene. Thank you.
Ini congor. Thank you.